tangan tanganmu kene markani bajumu aja mbawa sisi kroyokan kula wergani nanti ora bakal tinggal utang. Thank you.
maju perang kok malah mundur nih bani makne cilik coli man coli ora sengaja maju rekane aja mbantu ali kakang Kaltomarmo kakang Cintayu jadi sampean ku luwun jebulan dene wong tuwa iso digugu ga iso muni ngono sampean sik ngomongi kula wae nek ngamalto cuwung coba ngamalto lah ono coba-coba ayo podo di blengket negara ngamalto sing umum kaya ngoten mau coba aku seko coba seko Pandya Betari Durga dan ini mang tilili anak-anak pendawa ijik dong geleleng onto Cino, onto Jo, Gatut Kojo kulawa bubar lah kaluan-kaluan kato marmo gawa tumbak onto Cino kok ditumbak onto Cino sambil meledek gue apa-apa ya kok pamel ditumbak jajane geleleng mawon kato marmo candak tumbak ini saut duantil berlari plak suaranya mak telotak kulawa semudral takai geletak candak silahi 17 kelemah 12 Cintayu Sopo? Cintayu Sopo? Cintayu sing cedok to? Surtayu gak ini bisa maju ketemu Antojo pola wali Antojo kowe maju lekane ajeng geleleng man ama tulung Antojo mlato ulang ngerti gacut kata cekon duwe nimbles silah kula klutak lo gelangsa jambak sir canda sir aku lo wes iwan ngapu lo harus nggawe mulai coba be mesti diuntil dulu gula diuntil gul kamu ga jual madun cake raceng ojo nih bani sampean oke papan jembar kok iso pas ula ceng ojo mesti kowe nembung Gatut Kaca. Ambek jumpa. Ola, jeneng wong gelut niku ola ono kok kancenan. Ola ono kowe kok ngantem aku ora pati ololo ngono lha ono. Candane aku dengake tiba teng sampeyan nibani sampeyan. Wo kula jan ngucap ayang ngendi. Kowe karo mari cilik kok kaya ngono. Kok malah seneng nibani makne cilik. Pun mangga cuma gak teman. Boten sah, blengket ngamato api bali mawon. Niku wong telu niku algojone ngamato cedhe urip kabeh. Kanca Cina, kanca Jo Gatut Kaca. Nek sampeyan ajeng maju mangicipi kepelane kanca Jo kanca Cina. Pun ngaten mawon. Ha. Lawan dedet main. Lho. Arep ngopo? Tuku eceh. Ngopo? Eceh. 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 Estet, gue jaluk aku sih bayar. Nangan dia ngapuji, nangan dia gue tahu ya pulau waktu kon madang apa yang terminggat. Asalnya kok manggel aku. Pon, lo jaluk sih kan? Kali, obat. Nih lo, diantem gak ada tindes menyonyo. Nyo, tambahan lah. Ini salep pelosot jenar rampuh. Ah. Oleskan sebelum dipakai. Itu dari begi gak aku. Patih kok cacane kau yang ini. Oh, patih cengkung ni loh. Kau jangan kari naik ngesak loh. Eh, sopo sih guru maju. Kumatak. Citraksi. Jangan. Armaju po. Rene kok, nek omonganku ora neng jero. Neng jaba men ketok. Nah, ngira ketok. Ah, mau susu ora to? Jejer napa iki? Mbangian popo-popo padha-padha. Sumbari. Oke. Mung suwe anak-anak Pandhawa. Loh, sapa wayan? Antasena. Wah, nang ngapunten. Nek Antasena kula ora ngerti. Rawani. Mergo bocah ndudugal kuansan. Tur dasare Antasena ku di ayomi dening para dewane. Mula nek kula musuh Antasena nyuwun ngapura kula rawani.
Lili ane ontosina. Nah, loro niku kula tawani. Ontosina Antarjo, loro rawani. Memergani Antarjo niku nuwun sewu niku mbah ne amrarara jare kula. Nah, nganti kula wani karo Antarjo, Antarjo nesu wawa wadul mbah ne kula sak donya dikreke goleki kula kabeh. Kula madani ketemu kula. Kula turu parani kula. Napa mboten kebisi? Oh iya ya. Menawa nggih, mulane nggo pikiran arep dulu nggo pikiran. Ora waton mungsuhe sapa wani. Oh, apa-apa dar tenan. Ha iya. Loro kuwi ra wani. Ra wani. Sing iki mesti kowe wani. Sapa? Gatotkaca. Nah. Lha nggih telu niku kula kanani. Ora jane aku tak takon, wani muru sapa? Nek onten wedok, Mas. Oh. Ana men wedoke aku wong tuwa griyak, griyak. Nang iki salah. Ora. Senar. Amo Surakarta jejejaya rata menamang Surya Trajaya. Mungguhno nggawa plinteng tak plinteng kan. Melaku kok yak-yakan. Mane jadi sambar sak penake dhewe ora menang tempine sing dirahmu. Antasin no? Iya Pak Di. Salam perdamaian. Lagu ini berani arep ngopo? Aku ning ngelegani mama-mama cilik sengkune. Hmm. Aku dididhawis kaya ngajar kowe, ning jelas aku ora wani to. Ha iya. Mula aku etake tok mrene. Hmm. Aku tak takon kakak-kakak. Karo. Karo. Kok. Kowe. Wah, aku malah deg-degan aku. Rasa oleh ngomong iki malah ngampet tambegan aku. Gimana perkiraane kakang baru kocok kuwi ora satu ati. Mama Raka. Raka pe aku. Ya wis ngono wae. Siwo. Kowe pancen bocah sing nganang-nganang. Tuntun, Kak. Ngajar ora. Nak peti karo wong tuwa. Inggih. Dadi kula apa? Tak. Kakang Dandu. Ora! Karo dhewe kok ora ngerti dandu. Tak konco. Iki. Seseng. Seseng ngucake. Dudu Durma gati mau. Kula. Kok iso bener sangguni. Pancen kula paske. Nah, Kakang Sutata. Wonten dawuh. Jangan jalan tulung, aku tulung gawaran mumpun.